Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama aku, Sri Kandi Jawa Channel. Oke, aku meh iku rek, apa namanya rek? Meh ngoceh, ngoceh no aku ki dikon pindahan di karantina, ngono ceritane yo rek. Karantina apa dalam rangka apa sih? Apa iku rek? Baru datang. Ada siswa baru gitu loh, nanti dari Indonesia kan pada datang dan mereka tuh tinggalnya nanti di rumahku, di apartoku bareng ya, rek. Bersebelas ya. Bersebelas lah. Rumahku itu di nggo karantina ndek ngono lho. Aku sing karo Iva iki sing ning omah wong loro iki. Iki diungsek kok ndek apatone wong Indonesia ya, wan, rek. Kan kamare wong kene iki jek enek sing longgar ngono lho, rek. Lho iki kamare anyar iki, rek. Jek berantakan. Kayak ngene iki. Iki omahe koyo wong Jepang tenan ya. Mesti nek sing do nonton film suka nonton drama, nonton apa sih jenis drama rek? Drama. Si jenis drama anime. Apa? Anime. Mesti ngerti ya koyo omahe Naruto, Naruto, Shizuka, Shizuka. Lah iya toh? Loh, ini kayak Jepang-Jepang gitu kan tatami. Ini namanya lantainya tatami ini. Tatami. Tatami itu koyo kloso iki lho rek. Lho iki. Iki kaya siswa baru iki buka koper notoni gombal. Siswa baru. Ini rumah baru. Siswa baru yang udah furi. Siswa baru yang udah furi, rek. Ngene iki rek ya, suasanane ya wis ngene iki lah, Lur, Lur. Janji. Loh. Iki kayak ngene iki lemarine ya mek kaya ngono iku lho, selorokan kayak ngene iki. Lho iki pintune kaya ngene iki. Jadi gabung karo tembok iki rek, iki tembok. Iki lemari ngono rek. Lho, lemari ngono wis yo, Kak. Heeh, iki kan kayak kamarku sing ndek dhuwur iku, Fa. Heeh. Iku ne selarekane. Lho iki. Sik, coba sik, Lur. Lho iki ditutupe ngene. Pintune gerek ae ngene iki. Kan. Kayak ngene wong Jepang-Jepang iku ya, rek. Lho, tinggal diselerek kayak ngene. Kayak ngono iku, rek. Lho. Ki omae apik ya, Rek. Ya Allah, kayak wong Jepang tenan iki, Rek. Lho. Bisa dibuka. Buka. Ini bisa dibuka kok. Iya. Langsung kelihatan lu sepeda-sepeda orang-orang pekerja keras, Lur. Iku mobilnya sensei ya untuk mobilku ya. Engko dikira mobilku lah ya aku sugih, Pak. Aku seneng, Rek, Rek. Ki mobil-mobil pejuang yen iki, naik gunung melembah-melembah. Nih. Toto mah anyar yo ngene kok rek. Kae dapure ndek kono kae. Engko lanjut engko nah ya rek. Engko sore mulih kerja iki mes sekolah sik. Mes sekolah terus engko mulih sekolah. Sekolah engko mangan, bar mangan, kerja, bar kerja mulih tekan engko bengi yo. Lur yo, lanjut engko bengi nge-vloge yo. Oke. Nge-vloge lanjut engko bengi. Iku rek. Apa jenenge? Tata beres-beres kamar ki gen ketok rapi ngono gen disawang yo rada oke ngono yo. Lur-luran cuy. Oh ya Lur. Oke Lur. Lanjut ki engko bengi Lur. Nonton videoku yo. Jangan lupa di-subscribe buat kalian yang baru mampir di video saya. Terus jangan lupa di-like ki, tukang nge-like ae. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen. Lanjut engko ya Lur. Mau sekolah dulu biar pinter katanya. Nanti dimarahin sensei. Gak boleh lama-lama ini rek. Ya iki rek, mes sekolah sik rek. Lho iki mes sekolah iki rek. Lho. Suasanane mek kayak gini-gini Jepang kira. Jenenge urip men desa ya. Lur ya. Ya Lur. Lur. Ora, mes sekolah ya anak-anak sekolah ya ngene iki rek. Anak SMP kok lho. SMP? Ya awake dhewe iki anak SMP cek cah cilik-cilik ngene lho. Kayak arek SMP. Kayak arek SMP maksud rek. Lho iki musim-musim gugur ya. Lho iki musim gugur, godhonge iki abang-abang brangas koyo lambeku iki lho rek lho. Di kamera belakang, Kak. Iki lho ngene iki urip ning desa ya gur ngene iki lho. Iki sekolahan SD, SD nih, cah cilik-cilik iku lho, Rek. Lho. Tak didoyani sekolahku lho iki ameh menganaisi Mas. Ini memperkenalkan sekolahnya ini. Sekolahnya yang mana? Ini
bagus ya. Ini sekolahnya ini yang di lantai 4 tapi ya. Ini sekolahnya Gelora. Bagus loh jare musim gugur. Musim gugur ning Jepang ya gur ngene iki rek. Sik yo rek. Wis tekan sekolah iki, meh mlebu sekolah sik. Wis dihubungi karo sensei ndek Messenger. Kondang cepet bali rek sekolah. Jane sekolah mlebu jam 09.00. Hai nek wis jam 10.00. Wis mlebu sekolah. Kini lewat kini, lewatnya ngendi rek? Yo kan kini rek. Gak pernah lewat kini lho ya. Biasanya lewat ngarepan kono kok. Dulu ki meh numpak drut ngono kayak kayak roket kalau. Halo, meh numpak iki lho. Numpak roket. Numpak roket. Numpak roket. Pure. Mas sekolah kira, engko lanjut engko neh sekolah se, engko ndak disengini sensei yo. Lho iki, mas sekolah kira. Koncone sedo sekolah ning kelas. Ditutuk nangko ngeplok ning omah, resik-resik omah yo. Gen ngerti omah Jepang. Mau minggat kemana? Udah mau dijemput, disuruh pergi. Futonku masih di dalam kamar. Oh iya lor, iki aku ki wis bali sekolah ceritane lor, terus wis mangan, wis maem to. Meh makat kerja engko jam 2 rek. Terus iki ki opo yo? Meh sithik-sithik nglanjutno lek resik-resik iki lho, sik toto-toto. Ngono, dadi engko mulai kerja iki genera tek mboyong ngono lho rek. Ngono yo, koyo iku maulah pindahan yo rekoso yo koyo siswa baru lho. Jadi aku ki meh masang apa yo? Meh masang cantolan, dinggo nyantolno gombal, nggo nyantolno jaket yo ngene iku yo rek. Tak selehno. Meh gugur gunung sik masang palu, masang memean rek. Ning kene gamane iki yo palu, gamane. Apa sih, Kak? Paku. Ini apa dulu? Apanya? 1155. Aku lupa. Duh. Lupa, Pak. Terus ini. Hey, ini di aku ini. Aku ndel yo koper minggu gak wong ngetean. Koper to, masang paku ndek kono iku mau, masang paku kene, kene iki tinggo jemur-jemur ono kuwi. Kayos kuliah. Halo lor, aku saiki wis mulih kerja, wis nglanjutno sing ngeplok-ngeplok mau, pindahan mau ke lu guys. Se awan ke, kan mau aku janji to meh tak lanjutno mulih kerja. Nah, saiki iki wis mulih kerja, gandeng jejerku iki si Iva urung mulih yo, sing biasanya aku ngoceh nek nyebut-nyebut Iva yo iki koncoku sak omah. Iku urung mulih, beda kerjaan yo guys. Kayak gitu, sekarang aku meh iku yo rek. Meh lanjutno se le beres-beres iku gen sesuk karek leren. Jadi aku ki ngene lho. Anu, dikon pindahan omah rong minggu iku mergone enek arek siswa anyar Koheiku. Koheiku apa yo adik kelasku sing LP kambian ki mangkat wong 11. Wong 11 ki wedoke enek 7, lanange enek 6.
ngono yo na sing cah pitu iki mau wedok-wedok panggone ning omahku. Nah, omahku iki mah kan gede, dadi tinggu karantina. Dadi aku karo Iva sing wong loro ning kono ngalahi sing pindah. Kayak ngono iku yo lur critane. Dadi aku iki ora dikarantina mergo enek corona. Neng tinggu karantina bocah-bocah kae sing do teko. Dadi mangkate iki mambengi yo rek jam 10 tanggal 10 November yo. Iki arek-arek Ryugakse iki nanti nek nonton gue kenangan iki tanggal 10 bulan 11 2020 yo iku padha mangkat teko kene mau tekan Tokyo ki esok. Esok yo rek. Esok iku terus dijemput sensei. Kayak ngono tekan kene iki jam 4-an mau. Dadi kan wong-wong arek-arek iku do teko, aku jek kerja kan. Dadi wong-wong iki wis do ning apa tuku, wis do ning omahku kae. Aku rong mulih. Ngono dadine aku mulih ki ning omah anyarku, ning omahe Erika, Tarisa karo Ladia ngono yo. Iku yo arek Indonesia ngono lulur. Kayak ngono iku yo wis kayak ngono iki mau keadaane yo mek kayak ngene iki rek omah-omahe cek reget. Ijek teng klembrek lho buku-buku teng klemprak kayak ngene iki lho. Ora. Kayak ngene iki rek, kae mau lemari ne Iva, kae gathuk karo tembok. Iki lemariku yo gathuk karo tembok ngono yo. Kayak ngono iki lho nek bengi iki kayak ngene iki lho kae jebol-jebol kayak ngasian. Iki nggih ben kan omahe wong Vietnam to rek. Memang Vietnam, nah iki lah dirawat ngono lho rek. Lho, omahe mek kok ngene iki. Lho, iki koyo ngene iki omahe iki rek. Omahe wong Jepang yo ngene iki kok. Lho, mek koyo ngene iki. Iki bedo, bedo iki apa yo rek? Kasur, kasur dienggo cah anyaran sing rung teko. Koyo ngono. Lho, mek koyo ngene iki rek, reget. Teng glemprek urung toto-toto lagi mau pindahan yo ngene iki. Ya wis ngono sik wae ya lur ya wis rasa kakean kemropyos rasa kakean ngoceh wis ngono wae nek do seneng karo omonganku wis dos apa ya omonganku yang ngene iki medhok-medhok ra pantes ngene iki ya jangan lupa like di subscribe abang-abang iku di kluntung terus di komen kayak ngono ya rek ya pokoke ngono ki mau. Wis ngono wae, serasa kakek ngoceh. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen. Oke, nantikan videoku yang baru nanti-nanti. Pasti ada video baru lagi pas aku di 2 minggu karantina ini, oke? Oke, terima kasih yang udah nonton videoku ngoceh, bergedeh, gak ngerti ngoceh apa. Pokoknya video-video ngene iki mek tak nggo kenang-kenangan sok mben wae aku iki pernah ngene kayak ngono iku ya rek ya wis. Semoga kalian suka, kalian komen, kalian subscribe. Terima kasih, semoga kalian semua sehat selalu, dilancarkan rezekinya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.